Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiai ku nek cilik ejane ya cilik. Kula wau dipoyoki ya. Tumriku lho pojokan. Kiai ini kok cendik ngono. Saderengipun pengumuman nggih. Meneh-meneh niku nek kula pengajian mboten usah digambar ngoten nika. Winginanipun ngaji teng daerah Kudus, kaya teng Rembang. Niku badhe pengajian ngeten iki bigrone damel adang-adang bakul dawet. Lah iki ku bar iki mau diadang-adang apa iki ya? Lah sakake Mbah Yai to nggih. Mbah Yai niki masyaallah. Khalifah Ismail, ulama ingkang istimewa sing saged ngempakake sirullah datullah sifatullah wujudullah afalullah. Hijibe mawon hijib nasor, hijib maglubah, hijib autat, ngumpul kabeh dados setunggal. Muga-muga sing rawuh niki pikantuk berkah, amin Allahumma amin Allahumma. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah. Minal adam fa ilal maujud, sumal adam ba'dal maujud. Man aana ala majitin bidzikrin au qiraatin au shadaqatin faqad istaujaballahu lahul jannah. Wa qala Allah ta'ala wa asdaqul qailin wa qulan naqussu 'alaika min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fuadak amma ba'd. Wonten ngarsanipun para rama-rama kiai wonten ing daerah endi nggih? Daerah Kincir Kulon, ampun Kilen nggih. Nek Kincir Kilen mboten masuk mangke. Padha karo teng daerah nggen kula wonten naminipun Ngelo Kulon. Bareng ngoten ditulis Ngelo Kilen ora tutup. Kok demeneng kaya ora percaya kowe. Ya wong nama itu ora usah dibasakno nggih. Kincir Kulon ya Kincir Kulon, mboten bareng Kincir Kilen. Iki kok ana sing blangkonan bareng. Wis khusus hadiah kanggo sing blangkonan. Dudewa. Dudewa. Duh Jawa teka tingalono solah mami sewu lerem sewu brantong tan ana timbangi mami yen tok ulun tan panggiya lawan pangeran mami vokale aja diplok ere sing Eri Cokodoyo ayo sing Eri Cokodoyo sing keri Cokodoyo sing keri di Cokodoyo. yuk jangan katekno sira kabeh ikolo jamani nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgenake ngaji katekno sira kabeh ikolo jamani nabi sahabat tabi'in lan para wali iku ngaji tansah tadi kegarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri Cokodoyo sing keri Cokodoyo sing keri Cokodoyo
Jaya Sikeri dicokot Jaya Sikeri cokot Jaya Sikeri cokot Jaya Sikeri dicokot Jaya Sikeri dicokot Jaya. Ya lumayan. Muga-muga grup sholawat barokah. Sing Joko tak dongakno muga-muga cepak judune. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing wis nikah muga-muga ndang duwe keturunan. Amin. Syukur pisan keturunane kembar-kembar ping 3. Main volley gak usah nggawe grup. Ngapune ya Kang, tak guyon ae ya. Aja serian nggih. Nggih, pokoke dadi dulur dunya akhirat. Amin Allahumma. Tak terusake mboten iki. Ngeten. Ingkang kita mulyakaken dhateng panjenenganipun Rama Kiai. Mugi-mugi Rama Kiai dipun paringi sehat. Tawil umur ingkang taatilah. Tawil umur ingkang berkah. Amin Allahumma amin. Panjenenganipun pengurus Nahdlatul Ulama, pengurus NU sedaya ingkang kita mulyakaken. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa rawuh nggih, Pak Kepala Desa nggih. Rawuh. Oh teng griya. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa, perangkat-perangkatipun ingkang kita mulyakaken, kula yakin Pak Lurah mirengaken sebab niki wonten live streaming. Mugi-mugi Pak Lurah perangkat-perangkatipun dipun paringi sehat. Kuat anggenipun nata dhateng rakyat. Rakyate dipun paringi aman. Rakyatipun dipun paringi bahagia. Zahiran maupun batin. Rezekine digampangaken kali Allah. Amin. Ugi panjenenganipun Bapak Camat, ugi Ibu Camat sedaya ingkang kita mulyakaken. Panjenenganipun Bapak Bupati ingkang kita mulyakaken, Bapak Gubernur ingkang kita mulyakaken, Bapak Menteri ingkang kita mulyakaken. Terutama dhateng panjenenganipun Bapak Presiden, Bapak Prabowo. Ayo Prabowo. Sebab niki dimirengake Pak Prabowo mangkene dados YouTube. Mugi-mugi Pak Prabowo dipun paringi saged nata negara, diparingi panjang umur, kuat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ugi panjenenganipun keluarga saking panjenenganipun Mbah Haji almarhum Mbah Haji Ismail. Mugi-mugi keluarganipun dipun paringi sehat. Leng amin kok ora temenanan ya. Wong sampean mriki niku sebab keluarganipun Mbah Mail, Pak. Gitu? Oh, pengajian kari linggih rasa hurunan gitu. Oh, enak toh? Enak toh? Enak tenan. Alhamdulillah. Keluarganipun almarhum Mbah Yai Ismail. Sedaya muga-muga diparingi sehat. Dipun paringi dados putra-putri ingkang soleh lan solihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ugi ibu-ibu jamiah pengaosan wonten acara haul utai peringatan Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya ingkang sami rawuh mugi-mugi dipun pernahaken kali Allah. Amin Allahumma. Sound system, video shooting nggih sedaya ingkang kita mulyakaken juga. Muga-muga sone laris. Amin Allahumma. Muga-muga sone iso tambah meneh. Amin Allahumma. Yang penting bojone ora tambah. Kok dak muni amin ya? Oh sampun. Grup sholawat saking Timur Tengah. Kondi iki. Kok kene mawon. Grupe jenenge apa? Kowe tak takoki kok ora semangat sih, Kang. Grupe apa? Elmuna. Grup sholawat Elmuna. Mugi-mugi barokah. Amin Allahumma. Amin. Awalatur muji syukur datang Allah, sholawat mugi tetap kunjuk datang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping tiganipun acara dalu menika acara ingkang istimewa. Wah. Kula saking dalem badhe salat isya cengkling nganti wiridan tak ringkes.
Supados napa saged dugi mriki dalam keadaan selamat, mboten tak baleni meneh kaya winginanipun nalika dalam saking Rembang. Pengajian saking Rembang kula wangsul karepe nyantai nimbal wonten ing Jepara, dadak-dadak teng Kudus kelem. Kula dadi wong Kudus iki janjane ya isin. Nembe tahun-tahun iki Kudus kemana kaya ngono, gitu. Kaya lautan. Ora lautan api, tapi lautan toya sing masyaallah. Sing gunung do longsor, wit-wit do ambruk, mobil kebrukan wit waten mriko wis biasa. Tahun-tahun iki. Mbah apa sebabe? Kok domplong kabeh? Jenengan iki termasuk alhamdulillah teng mriki ra ono banjir. Sampeyan linggih aspalan gitu. Ora mlekuk alhamdulillah. Sebab napa pengajiane nang dalan. Lah iya. Alhamdulillah. Lho nek sawah ya mentong-mentong to yo. Oh nek dalan ngerti lah enak to. Ana kiai kok dalan ya apik mawon kok gitu. Dadi kiai ku kalau ngusus ngaji nang dalan oke, ngaji teng pasar oke, teng masjid biasa, musola biasa, teng pondok is biasa. Lu ngaji nang dalan ngeten iki lak ya barokah ta nggih. Apa ora ana dalile wonten Bapak Ibu. Malah dalan ngeten iki kok nggih maca selawat karo mas-mas ngeten iki barokah gedhe kok. Nderek dipun Imam Suyuti wonten kitab Al-Wasail fi Sahiris Samail. Mamin baitin au masjidin au mahalah kuriat maulidin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hafat malaika. Ndi ana masjid, musola, ya, omah utawa mahalah. Mahalah niki tempat baik itu teng lapangan sepak bola, lapangan golep, teng radusan utawi jalan, teng lapangan voli, lapangan takro, lapangan tenis, meja legane ati. Kok didamel maca selawat karo mas-mas ngeten iki. Hafat malaikat do berputar-putar, oleh berputar-putar do nyuwun datang Allah supados dosa kita diampuni oleh Allah. Alhamdulillah. Itulah hebatnya solawat, dibaca di mana-mana berkah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampai-sampai Allah innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi taslima. Dibantu ta Mas sampean ndi ngloke aku nganti sedih aku. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Mikir tambahno lho. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Sholawat ayo sholawat wong Gusti Allah wangi sholawat. Sholawat ayo sholawat wong malaikat wangi sholawat. NKRI mati sholawat sampai mati, taubat sebelum mati. Yo jangan sholawat gang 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 gang. Sholawat ya wong Gusti Allah NKRI
sampai mati sebelum mati sampai mati sebelum mati NKRI harga mati sampai mati sebelum mati sebelum mati. Nari. Oh, rambut saya hanya diatur ngono kok. Nggak sama itu, nggak sama takon jelas iso. Ono ngarep pisan ngumbang, ngombe tok kaya walohan. Iki tak terusake mboten? Bu. Jangan membuang sampah saenake lho. Ono kiai kok diuncali sampah ngene lho. Tak dongane panjang umur santai wong kowe. Santai wong kok apik. Helah yo. Engko kapal-kapal nok binter pek kabeh ngono. Tak terusake nggih. Lah niku wau. Inilah istimewa pada malam hari ini kita baca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Allah baca sholawat, malaikat baca sholawat, ono menungso dak maca sholawat jelas akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Sholawat sebagai rukun, sebagai syarat sahnya sholat adalah baca sholawat. Itu istimewa yang pertama. Ingkang nomor kalih keistimewaan pada malam hari ini panjenengan niate napa Bu? Niate kok ngaos ae. Niate ngaji. Ngaji niku ngoji songo karo siji. Tegesipun ngreksa bolongan-bolongan songo. Bolongane zaman reksa. Napa songo niku mripat loro, kuping loro, irung loro, tutuk siji, ngisor loro. Iku direksa ton. Wis tak aja geger kok apa rek. Angger dungokno se ta Kang. Wis kiai kang angger bolo dhewe ya ngene. Ono apa tah iki? Wis muga-muga sugih. Amin Allahumma. Songo direksa mripat loro, irung loro, tutuk siji, kuping loro, ngisor loro dijaga. Saderengipun mlebu bolongan siji naminipun kuburan utawa rumah masa depan. Mpun tah sugih, miskin, derajat, pangkat, nggih, rakyat biasa kabeh bakal ngalami pati. Nggih mboten? Nggih mboten? Cobi jenengan emot-emot. Kula nate ngaji teng Binter. Acara napa? Sedekah laut pun nate kula terangake. Wonten masjid putih kan? Pun kula terangake. Sedaya makhluk ingkang wonten donya niki lho. Sing kagungan nyawa niku wis diarep-arep. Sinten sing ngarep-arep? Bambu utawa pring. Teng keterangan kitab namanipun kitab Nihayatuz Zain. Kitab apa Bu? Nihayah. Undur ilayya bi aklik anal mu'ajalinaklik anal sari rul manaya kamsaro miseli bimislik. Apal Bu? Ayo Mas diwaca bareng-bareng yuk. Bolo dhewe ra apa-apa, salah sithik ra masalah. Yang penting kula jenengan, kula seneng kalih jenengan, jenengan seneng kalih kula, insyaallah dadi dulur dunya akhirat. Kok jenengan kejegur neraka upama?
upama gitu. Lah kowe bolokku, aku munggah swarga upama lho iki. Aku dak yo ora trima. Ikat malaikat. Kenapa bolo-boloku iku akeh gandeng-gandeng gagah-gagah kaya kula aku. Bocah yo gedhe-gedhe dhuwur-dhuwur bangir-bangir kaya kula aku. Rasa ngece kowe rasa ngece. Golek kiai cilik cendhek ku angel lho, Bu. Senajan cendhek yakin bojoku semene lho. Aku mau pamit, Mah, aku mau ngaji, Mah. Ya enggak bawa sih, Pak. Terus aku pamit, ora usah mu injen-injen aku. Nah. Ngaji kok model kaya ngene. Nyuwun sewu Pak nggih. Kok tak model ngeten nek ora seneng mulya dul. Lah monggo. Pengajian kono mburi penake cah udut. Ora apa-apa Kang, wis tapi ndoprok nek ora masalah. Amin warung sate ya ora masalah. Sing penting kula kalian jenengan dadi dulur dunya akhirat. Amin Allahumma. Wis ora kena serian nggih. Mok foto. Foto napa syuting, Bang? Foto. Tempek no wit. Calon anggota dewan ora dadi. Sholli ala Muhammad. Undur ngono kumuni kabeh aja dolanan HP ta. Wong HP ora ana paketane lho. Angel men. Maaf, aja serian ya, Din. Pokoke modin ceklane kitab kuning. Apa, Din? Wah, ngapalno fa'ala ya fa'lan ya. Sholli ala Muhammad. Undur ilayya biaklik anal mu'a jali naklik anal sari rul manaya kamsaro misli bimislik apa apa lo den iki Den diandalan kok Den nek diartekno ngeten selak wengi wis ora parek bojo kuwi mangga. Wah wis WA. Pak kok enggak pulang-pulang sih, Pak? Kalau beli serian nggih. Entar dong, Mah. Wis cukup ngoten niku kok jawabane pun cukup. Marang tingkahku, ayo. Marang tingkahku Do angen-angeno pancen aku kang den sediakno jenengku cekatil jenengmu are jenengku ngono lho ayo samanmu daripada karo marani cekatil jenengku cekatil kereta kencana wis pira wae kang tak berangkatno sesuk gilirane sapa sing penting sing nyekeli mik aja nah sing lho kok masalahno wong sing penting sing nyekeli mik aja kan aku sampean kowe kok teko keri iki lah apa Tun wah ngapono wong tenan panitia kok ngereni sing sapa wonge ngaji kok keri metu to mongko ganjarane keri-keri ayo marang tingkahku do angen-angeno pancen aku kang den sediakno jenengku cekatil kereta kencana wis pira wae kang tak berangkatno sesuk gilirane sapa sing penting sing nyekeli mik aja cepetem kok ngono lho ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wong urip bakale mati mlebu
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sedulurku kang ngedusi ojo keseron oleh ngosoki, aku gak kuat marang rasane, aku gak kuat marang kepiye. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Grembet suara sholawat kaya tawon bareng minggat, anak bojo padha nyawang nangis dingis sangga uwang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Apa iki Mas? Ngene iki sarang hiu. Sholli ala Muhammad ya. Niki wau ya sholawat lagun tapi ngaji nggih mboten. Sebab ingkang kula aturake niku ucapane cekathil. Cekathil niku rumiyin digawe saka pring, bendina ngucap marang tingkahku do angen-angen no. Nggih, kon ngangen-angen. Ucapane cekathil dikongkon ngangen. Marang tingkahku do angen-angen no, pancen aku kang den sediakno, jenengku cekathil kreta kencana, wis pira wae kang tak brakatno. Sesuk giliran sapa gak ana wong roh sedaya bakal ngalami utawa ngicipi pati. Kenapa kula nerangke pati? Sebab dalu niki judulipun setunggal pengajian umum dalam acara haul utawa peringatan Isra wal Mi'raj utawa Rajabiyah beserta haul panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Simbah Kiai Haji Ismail. Mugi-mugi Mbah Ismail wonten alam makbarah setunggal amal saya dipun tampi, amal ingkang awon diilangi nggih mboten. Amin. Amin Allahumma. Akhiripun kuburanipun dados raudhah min riyadil jinan, pertamanan surga. Amin Allahumma amin. Tak nerangno kuburan sik ya. Mangke rejepan sithik, haul sithik. Oh lali, grup Banser pundi wau? Oh nok mburi gak apa-apa. Sangge terusno. Mas-mas Banser ingkang kita mulyakaken nggih. Biasanya Banser iki nok ngarep. Lah ini ditembak lah aku mati dhisik Bansere urip. Mboten napa-napa, mugi-mugi Mas Banser diparingi sehat. Sake sepatune muga-muga anyar-anyar. Seragame ajek sakake gitu. Muga-muga saged tumbas seragam maneh. Syukur pisan seragame 7. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat selalu salin. Alhamdulillah. Mas-mas Banser perjuangannya istimewa. Alhamdulillah. Berbicara tentang kematian pun dados rumus Bapak Ibu. Minal adam fa ilal maujud sumal adam ba'dal maujud. Minal adam wa ilal maujud sumal adam ba'dal maujud. Menungso ki asale ora ana terus ora ana. Menteng musola-musola nika lak nek pacar nika minal adam wa ilal maujud. Minal adam wa ilal maujud sumal adam ba'dal maujud sumal adam ba'dal maujud. Biasanya dapat pujian subuh nih. Menungso kuwi asale ora ana terus gak ana. Kita sebagai golongan yang ahlu sunnah wal jamaah, sebagai umat-umat Islam yang beraswaja ahli sunnah wal jamaah percaya
kapan wonten tiyang sedo telung dina dianakno nelung ngono ku mikir cekle kan telung dina diarani nelung dina helah ora kompak telung dina diarani nelung dina muni ngono kok emoh ayo gede-gede udan ada masalah aku seneng diudani telung dina diarani nelung dina bar telung dina mitung dina diarani mitung dina bar mitung dina matang puluh bar matang puluh nyatus bar nyatus nyewu bar mendak pisan mendak pindho terusnya nyewu bar nyewu mulane tadi kayak deklet ngisor ku dilinggahi kalau ana kursi ngelanggur yo ayo sama niku lho ana deklet kok nglinggahi kok aman ayo pindah Allah ya Nabi salamu alaika ya Rasul alaika ya Habib alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika marhaban marhaban ya nur al-aini marhaban marhaban ya Husaini marhaban marhaban ya nur al-aini marhaban marhaban ya Husaini Saudara Muhammad pun jam setunggal pelas jam songo piye yo lagi setengah jam aku tidak kerasa sholli ala Muhammad sholli ala Muhammad menungso asale gak ana terus ana terus gak ana kita sebagai golongan tiang yang beralirkan ahli sunnah wal jamaah wong NU kapan ana wong sedo telung dina sampai dipun khauli pertanyaan kenapa wong mati kok ndadak didongakno jawab nek cara pendapatnya sampean piye Kang Modin Din aku tak takotin Wena Modin iki mikir aku tak takotin buka kitab Din kenapa nek ana wong mati kok didongakno jawab Mun mboten saged donga arek. angger terusno lem dadi Modin ngene iku ketakiani lah ngono kuwi jawabane gampang ya ku angger wong mati rasa donga lho Mbah Ismail niku ketika sugeng tesik sugeng niku dongane istimewa ahli hikmah tapi luwih mandi sakniki daripada wikinane lho kula niku nate dipun ajak kali Mbah Sobibur Rahman Mbah Sobib menika pisanan kali Mbah Ma'ruf Mbah Ma'ruf nggada murid namipun Mbah Dul Kohar Mbah Dul Kohar nggada santri termasuk salah satu iki apa tak mau foto aja linggih engko lek kena foto nah ya Allah wis aja geger Den tak jabuti sing goten tenan Den niki rencang Pak bolo kula niki kula teng Tebu Ireng piyambake teng Tebu Badek alah srek ya Allah ora apa-apa kowe kok blangkonan dhewe ku piye Kang wis ora apa-apa aku ya seneng kok nggih sholli ala Muhammad Din baleni nih Din jawabnya persis kaya mau lho kenapa wong mati kok didongakno jawab cek didongakno wong akeh iki disoteng dadi YouTube lho kenapa orang meninggal kok didoakan karena mau dijawabnya mang piye Mun mboten saged donga. ancen ngono wis mantep niku wah iki tak genahno repot iki nek modine jawabe ngono muah anak buah iku jawabe piye lak mestine anut modin to nggih
sebab Modin ku Imamuddin pimpinan agama ngono. Lagi iki aku nyoteng kok men cerake kaya ngene iku dadine kaya apa kok. Din. Kenapa wong mati kok didongakno? Jawabe Kang Modin. Jawabe ngene. Wong mati ora iso ndonga. Saman cocok niki pendapat niki cocok mboten? Cocok. Iki ya cocok. Angger terusno anut Modin kowe. Berhubungan kali Mbah Yai ingkang ngajak dalam menika kisah Jaro. Setiap Jaro teng makomipun Mbah Sunan Muryo, Sunan Kudus, Sesadeli, bahkan sampai ketika teng Guru Cekumpul. Saya Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari Kalimantan Guru Cekumpul niku kapan ndonga niku Mbah Sofip ngeten. Upama teng Sunan Muryo, Mbah Sunan Muryo Raden Umar Said. Kanthi lantaran dalem jaroh wonten makomipun panjenengan. Suwunaken dhateng Allah muga-muga kekarepanipun sedaya jamaah dipun kabulaken dening Allah. Ya eling-eling din. Berarti Mbah Sunan Muryo mok kon ndongakno kon nyuwunaken dhateng Allah supados hajat siri maupun jahar dikabulaken dening Gusti Allah. Iku sing ndonga sapa? Siji lak Mbah Sunan. Nggih mboten? Lah dipertegas datang kitab namanipun kitab Hujjatu Ahlu Sunnah wal Jamaah. Sohifah pertama din. Halaman pertama. Maaf din, guyon. Niku wau Modin janjane saged cuma eta-eta ra iso ngono lho. Ane wis tak setel kono. Kowe nek jawab ngono ya aku ngono. Saake Pak Modin iku sae kok. Wong ku anggen dibringos sambil jenggoten istimewa. Wong ku nek dibringos kaya kula ora dijenggot kaya tikus. Jenggot tok ora dibringos kaya wedhus. Lah ora dijenggot ora dibringos kaya bulus wong kaya mawon ngoten. Lah duwe bringos sambil jenggot tambah bagus kowe tak kandhani. Masa geger kowe. Wih, jajan kok terus entek iki cah. Aku ora mau umani. Sholli ala Muhammad. Teng kitab Hujjatu Ahlu Sunnah wal Jamaah halaman pertama din niku ana mayit niku ndonga din. Jangan buka dhewe. Dongane mayit niku dos pundi? Gusti tiang-tiang ingkang sami macaaken Yasin dhateng kula. Tiang ingkang sami ndongaaken dhateng kula niki bungah Gusti teng alam kubur. Lho din. Panjenengan bebungah Gusti bil jannati kelawan swarga kula ugi tiang-tiang ingkang sami ndongaake kula niku lho Gusti panjenengan bebungah bil jannati kelawan swarga lan jenengan lancarno rezekine lan turutana kekarepane wong sing ndongakno kula. Iku ucapane mayit apa ucapane sing urip? Ayo baleni nare. Mayit. Ayo. Berarti mayit niku iso ndongakake kita kapan mayit niku didongakno ngono lho maksudku. Kepiye berubah apa raden kira-kira sampean? Masuk ya, berubah ya. Wis pokoke nek ditakoki mayit iso ndonga ngono. Saking dibantah gak percaya, mati sik nek ora percaya lho ngono. Dadi mayit niku iso ndongake kita kapan jenazah utawa mayit niku didongakno ngono. Ngeten iki Mbak Ismail ndongaaken dhateng kita sedaya terutama dhateng putra-putrinipun ingkang sami nganakno haul kados dalu menika muga-muga putrane do makmur kabeh. Rakyatipun santri-santri do makmur amin Allahumma sebab Mbah Yai ninggalno tempat jenenge musola utawa langgar utawa tempat ibadah. Lho ngene daripada di musola dikira toko lah malah ya apik lah. Nggih napa mboten? Lah niku nek mboten mikirno umat ora mungkin Mbah Ismail ninggali rupa musola ngono. Iki kok kaya ora percaya sih ini. Percatos nggih. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli صل صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وآفية الأبدان وشفايا ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم Adang bulan padake kaya rino rambulane sing awe awe adang bulan padake kaya rino rambulane sing awe awe aja puro sore-sore aja sore-sore kene tak critani kanggo sebo sore kene tak critani kanggo sebo sore Sholli ala Muhammad. Lah iku jawabane wis kejawab Den. Wong mati ditungane ora iso sebab ora iso ndonga tapi iso ndonga. Paham ya? Lah pertanyaan maneh, kenapa wong mati kok ditungakno? Ora iso ndonga. Salah. Nggih saged ndonga. Lah kenapa ditungakno? Lah carane dus pundi? Apa sebab kok ditahlilno? Sebab wong mati macemipun kalih. Kowe malah tak kandhani takon ngawon kono yo. Wandane ana mau angel ra umum kok. Lah kepengin ningali vokal nganti gila men. Saya ngaleh nggon. Kono lho yo. Ya ana kursine kepenak ayo. Kono. Ora kudanan ora. Kono lho yo, kalau nggone kepenake kono kok yo. Wis jajane digawa iki kono sing keri iku. Ya wis keri ra apa-apa engko dimboi. Ya wis. Wis ora apa-apa. Wis do manggon kepenak iki. Iku sing kono kudanan ta iku. Ya wis. Iki tutupi Kang. Mangke wis ora apa-apa. Oh ya wis. Wah calone apik ora cah ditutupi ya. Nih tak wangi ngene lho ngene. Wis. Lagi iki aku. Kiai kok kon ngewangi nutupi salon. Ngene lho ngene. Ha ngono lho. Wis angge terusno ya. Helah wis. Iku ya ditutupi. Ha iya ora wong iku mesine ya. Dhuwur aku tindai sandalku ora apa-apa. Ngaji kok model ngene. Nek ora seneng aja diundang neh ora apa-apa wong ya. Aku niate silaturahim kok. Sholli ala Muhammad. Kenapa mayit kok ditungakake? Sebab mayit niku macam kalih. Ingkang kita ketahui dulu. Nomor setunggal mayit niku ana sing kepenak, nomor loro ana sing ora kepenak. Din. Ingkang boten kepenak keterangan wonten Al-Qur'an, Din. Nggih menika surah Yasin. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azquni fahum mahun. Sak temene besok no alam kubur Den niku aghlalang. Aghlalang ki maknane dibelenggu. Ana mayit sing dikalungi rantai dibelenggu. Kok do ngomong dhewe ngarep iku. Nganggo klambi abang iku. Anu ngaleh yo kowe sing kacamataan manggon tengah yo. Iku cek ora ngomong ae terus.
Inna ja'alna fi a'naqim aglalang ki maknane dikalungi rantai. Sinten sing dikalungi rantai? Wong sing uripe nang ngalam donya ketika masih hidup ora rukun karo tanggane. Ngono lho, Din. Besok Din senajan sampean iku modin. Kok ora rukun karo tanggamu? Gecek malaikat ramo. Ya. Ngono ku kabeh ta ya Allah. Terus lampune biar ngono. Terus mek krepul. Malah sing krepul rokoke. Blangkon. Den salat. Koja kaji koja. Ning kok ora rukun karo tanggane, Din. Besok digecek malaikat remuk. Ya. Sapa mang muni ketoprak mang 30 juta era karwan iso yo nang ketoprak niku lha ngene kan murah salon 7 juta cukup panggung ngene iki 5 juta cukup tukang nyoting ngene kok mok 1,5 juta seneng rebana niku anggar 5 juta wis cukup maaf model hampir berkate wis model gampang untuk bengkok. Iki jemu tamu tuh aku kira apa sih? Sorry ala Muhammad. Paham ya? Nggih. Sinten besok sing dikalungi rantai, jenengan salat sregep ngibadahi sregep. Ning kok ra rukun karo tangga, kepethuk tangga wajahe dilempit lincip kaya bothok manyung. Temenan yo kowe tah kudang-kudungan kaya sampean iku kapan kok ora rukun karo dawa gecek malaikat iya waduh lho temenan Den iku kandhane tangga-tanggamu ngono dadi nek ora gugu kandhane ngene Pak Dul iku lek ngomong piye ngono ku nek wong kene yo ngene kok gecek ya lah ora yo lah iku urusanmu dewe Bu ayo bakdo ngaji kalih kula senajan wingi ora rukun karo tanggane wong iki ape sasi Ramadan ayo atine ditata sing apik supaya rukun karo tangga aja do meri karo tangga ngono ton kene ana sing ngeton ya ana marfuah sukinah ana endi sing jenenge sukinah endi ana wis muga-muga iso mangat kaji sukinah kowe amin Allahumma lho ngoten nggih sing rukun nggih ana tangga tuku mobil atine wah ndok ana tangga kelar bangun atine bingung sirahe bingung gitu ana tangga kelar tuku gelang gedhi atine meri eleh besok gecek malaikat ya ayo kowe rasakno kowe ana tanggane panen ya atine serik gecek malaikat ya ayo kowe ngene iki tukang son yo emosi kok kete kok adur son kudul mesti ngono ape mang gremeng ngono lho karo kanca-kancan iki lho angget terusno wah kiai iki rusak bekakas malah ngono lho ngampokno wong iki tenan ya temenan yo aja kok dupeh jenengan iku Bu salate sregep ora dijamin swarga senajan sregep Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya Kanjeng Nabi, tolong jenengan kabari kula. Ana masalah apa dah? Dus pundi sih ngamal sing paling disenengi Allah. Ngibadah ingkang paling disukai Allah niku janjane ngibadah sing model dus pundi. Napa salat kula disenengi Allah? Salat iki biasa krana rukune dadi rukun Islam biasa iki. Napa kaji kula gak? Kaji iki urusane menungso karo Gusti Allah. Yuk
Yo, apa poso mboten? Wong poso iki urusane manungsa kare Gusti Allah. Ndung napa ngamal sing paling disenengi Allah? Hebat tingkatane yaiku wong sing iso apik karo tangga, tanggane apik karo sampeyan. Iku ibadah sing paling ngetop dul. Den, dungono Den. Ngibadah sing paling apik. Iku aja cincang-cincing nek kono gini. Aku ape mau syuting kok. Di Zoom engko gawe TikTok. Ngibadah sing paling apik. Mpun tah salat. Baleni meneh ya. Salat, poso. Ning kok ora rukun karo tangga gecek malaikat. Ya. Ngono wis. Engko di-upload terus gawe TikTok ya. Salat sregep ning kok gak rukun karo tangga, bahaya, Bu. Maka Kanjeng Nabi wau matur, ngibadah sing paling disukai Allah yaiku wong sing ibadah di samping salat piyambake rukun karo tanggane. Jo gampang kabujuk nafsu angkara ing kebaese kebyare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine betet lan nesta mula atine betet lan nesta. Sareng-sareng kalih Pak Kiai besok yen mati den berkahi besok yen mati den berkahi besok yen mati den berkahi. Ayo ya, terus ya. Iki wis wengi. Kok niku bareng takon kan dari nemu angel ora umum kan kondang bolak-balik kok lali ya. Iya. Iki wis wengi. Kompak ora kompak. Oke. Iki wis wengi. Ayo dan bali. Aja sak kepenaan. Wong kari anget kok dhewe ora umum lho. Iki wis wengi. Ayo dan bali. Iki wis wengi kowe cerak dodanan lho kadang. Ayo dan bali. Ayo bali. Wis wengi. Aku kesel. Ya aja ngono ta. Padha wae ngono. Jawab soba diatur ya masuk iki wis wengi ayo ndang bali iki wis wengi ayo ndang bali aku kesel padha wae aku kesel padha wae doa ayo mulai ayo bali
ayo Bali, ayo. Angel. Iki wes wengi. Ayo ndang Bali. Iki wes wengi. Ayo ndang Bali. Ayo Bali. Aku kesel. Podo ae. Ayo Bali. Ayo mulai ayo. Wong durung bar mulai lah gecek malaikat remuk. Ya. Iki lho apa kok melu ngadeg e. Niki iki aja ono memburi lah ngono kok. Ayo. Lagi iki aku kiai kok malah njunjung kursi barang iki. Halo wonyen wayah udan ya udan ora masalah ta yu. Sholli ala Muhammad. Siji wong sing gak rukun karo tangga besok digecek malah malaikat. Ning sampean rukun ya monggo, ora nggih monggo niku sak karep-karepmu dhewe kula mboten nglarang. Ning pun kula aturi ngibadah sregep ning kok gak rukun karo tangga bahaya. Nomor siji. Nomor kali sinten sih? Wong sing besok diubel-ubel klabang ula kala jengking dikalungi rantai, wong sing tarkus sholat, wong sing gak gelem nglakoni sholat. Mulanan monggo intine Isra wal Mi'raj niku dikongkon ibadah rupane sholat 5 waktu. Islam isya subuh zuhur asar maghrib disingkat Islam. Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati nggih dunya wis kaya ngene nggih dibuka tek zamane kaya ngeten iki Bu sing tani do susah gitu nggih abuk larang ora usah dibahas. Muga-muga Indonesia ke depan, umat Islam ke depan yang akan datang jadilah umat Islam sing berkah, dak koyo zaman penjajah, dak koyo zaman jahiliyah. Salat penjajah datang. Yuk. Kawula cilik padha nalang sesandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa. Akeh uang kecapen korbanake sanak batelan tonggo saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab tidak amarang kalamun qadimul yuhalu samahu tanazzaha al-qawli wa bi'ali wa niyati bihi antafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi tajali kawula cilik suwal katut koni punika agemane saben wengi lan saben rina kukur saben dina saben pageti padha mikir watake dhewe padha raja sakarepe dhewe kalamun qadimul yu'allu samahu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi 'inda jadi wa hayrati. Podo sambat podo meta podo nganam tanpa nyawa separan-paran podo nangis ora duwe bondo.
الله كلام قديم لا يمل سماه تنزه عن قول وفعل ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. Muhammad. Api-apian aten tak terusno napa mulih? Terus. Oh. Hah? Mulai. Oh, maksudnya tak terusno kowe ngenteni terang ngono. Isan ora niat ngaji paling ngenteni terang piye Pak Yai. Den jenggot kok dawane ngono Den. Muga-muga Pak Modin diparingi sehat. Amin. Kudu ngono ngakeh Den. Terang-terang mbok Nyai kedeplok merang, kedeplok merang, kedeplok sikile goang. Ya. Sing sapa wonge gelem sapi korsine Kiai. Wah. Mongko ora bakal sarungi Kiai teles. Angger terus nongkon blangkon kowe ya. Aja mah aku mah lho aja wong liyane ya nah ngene ya lumayan illas motin kene napian kok ora banget Din sholli ala Muhammad ya Allah kopi kok mana campur banyu udan hati sih kopi kok tanpa gula Puaite. Sholli ala Muhammad. Niku sing nomor kali Bapak Ibu. Sing besok digecek malaikat, diubel-ubel kelabang dikalungi rantai, wong sing siji tarukun. Nomor kali wong sing tarku salat jarak ora salat. Disampe ngoten besok dicokot ula. Ulane dawa gedhe. Dawane bainal masyriq wal maghrib. Niku bakal nyatek wong sing tarku salat. Dicuwathok mek cetep. Loh larane iku lho Den. Temenan aja ngomong ere. Maaf. Wis jagongo kono ora apa-apa ya. Karo ngopi-ngopi rokokan ngono aja. Wis. Pidati kiai mek jagong dhewe. Niku dicokot tek ula. Ula niku nek nyokot jan melander jarem rasane gak mari-mari nganti 70.000 tahun kita kandhani. Iku wong sing ninggal salat. Ning aku ora ngakon lho ya. Salat yo lah ora yo lah, gecek malaikat rasa-rasakno dhewe. Aku ora merintah. Aku ora cuma nyampekno gitu. Kok kaya doserek ya? Mboten nggih? Nah, ula gedhe dawa untune landhep. Nggih, nyokot. Lho wonten dasare Den niku. Teng kitab Dakuul Akbar, kuburan iki ana swara. Surane buanter campur angin gemuruh ana mak lampire. Kowe mak lampir ya? Iya. Ya. Rasa geger Den iki Den. Wis ah. Bu, ana swara gemuruh. Jidure, jidor. Dudut ngono ya kabeh ya. Ana swara gemuruh. Sing banter ta. Ana malamber. Ana. Aja ngono ta, aja ngono. Malamber ngene. Persis sih. Wong aku mau persis. Kandhane. Ayo baleni neh. Sing banter. Ana malamber. Ana mangjilul akrab wal hayat. Lampune ku biar lah ya Allah kalian marahi. Bayar ini kan. Ana mangjilul akrab wal hayat. Sing banter lah. Wah iki
mayit kemenyek iki. Ana mangzilul akrab wal hayat. Wes. Ana apa tambah? Yo aja mbok bantah lho, Den. Moten greget to. Bolo siji kok tak jewer ya tenan. Kapan-kapan mampir ya, Den? Wih, pegane iki kok wangi 750 iki. Nek sing ora wangi iku 200. Yalah, sing mburi gedeng. Wah, mek kerepul. Mas Banser. Mas Banser. Wih, wah dak mudeng iki lara ya. Mas Banser. Aman. Ya sungguh Bansere panjang umur. Rezekine akeh, amin Allahumma. Sinten besok niku? Niku teng kene kitab Dakul Akbar niku. Duratun Nasikin nggih wonten. Ana mangjilul akrab wal hayat. Aku kuburan tegese ngoten. Kuburan iki panggonane ula lan kala jengking. Bu, ana mangjilul akrab. Kanjeng Nabi niku krungu swara ngoten teng kuburan Bakek. Kuburan Bakek Sumerap, Bu. Sumerap. Kuburan Bakek nang mriki umbal tekan Semarang. Mangke tekan Jakarta, mangke numpak pesawat dugi Jeddah. Mangke terus bidal teng kene Madinah. Lah teng mriko cedhak makome Rasulullah niku arah kiri mbaya monggo niku kanan nggih saged. Niku mangke wonten kuburan Bakek. Kuburan Bakek niku ana swara. Sejak zaman Rasulullah. Kanjeng Nabi mirengaken ana swara ana ngono niku janjane tukang son hekone diuripno aja plongak-plongok. Lho, kenapa kok ana hekone? Sebab swara niku nempel-nempel teng dinding-dinding watu mriku ngono lho. Kandhani angel. Ana ora ana hekone ora ana. Ora ana danane. Ilah dalah. Kok terang ya? Wah iki kasus iki. Iki langsung mulai iki. Bang. Iki kok lebono YouTube sing model kene iki tak tutupi tenan ya. Ini dadi YouTube dak ana sing nonton. Jempolnya tak njungkel kabeh ngono ya ta. Nah, Bu, Den, ojo ngumbang-ngumbe Den. Walah wis kaya Pak Lohan ya. Ana mangjul akrab wal hayat niku tenggene kuburan Bakek. Mulanan mentul-mentul. Neh ku hekone dipasang. Nek ora ana hekone njaluk nyuwun karo wis kacamata nang sandingmu iku. Lali ana mangjilul akrab ngono. Dadi ketok serem. Lampu dipateni, iki dipateni aku tamplayu mulih. Ngaji kok ngene. Ana mangjul akrab wal hayat. Aku panggonane ula lan kala jengking. Sinten desa sing diubel-ubel ula klabang kala jengking lan dikalungi rantai. Sing nomor 3 wong sing pipis ora cewek. Dengono Den. Niku teng takrib ya ana ya ta. Kifayatul Akhyar nggih wonten babakan istijak wong lanang nek pipis kudu diurut. Ning aku mau praktek. Nggih, jadi bapak-bapak nek pipis kedah dipun urut ta. Terus nembe wawi. Urut meneh. Krana wong lanang ki kapan pipis mboten diurut, biasane bakdo pipis terus dinggoni celana dalam mek tes ngoten. Mulai wong wedok iku sing ngopen karo wong lanang. Enjing-enjing teng pasar putih mriki. Teng pasar Juwana, bojo sampan tukono celana dalam jumlahe 7. Engko ditulisi Senin pink, Selasa oren, Rebo wungu terong, Rebo Kemis biru.
Jumat sing ana gambare SpongeBob. Sabtu gambar Hello Kitty. Ahad Batman. Balik meneh Senin didobeli sing ana rendane. Dina Senin kok nganggo Batman berarti seminggu ora salin. Wong wedok berhak nyekel kathoke wong lanang terus diambung. Ngoten terus dikumbah sing sapa wonge wong wedok kok gelem ngambung selanane wong lanang. Kecek-kekir ten. Temenan. Ora tak kancani kowe. Wong wedok kok gelem ngambung celanane wong lanang. Kok wae ngare. Iki tak terusno ta mboten? Muga-muga udan. Ngambung celanane wong lanang terus dikumbah. Niku regete klothokan reget niku iso mlebur dosane wong wedok. Kapan wong wedok gelem ngambung celanane wong wedok wong lanang. Tapi niate dikumbah ngono lho. Sikate padha karo bacaan tasbih. Kok dikumbah teng mesin cuci gludeg padha karo bacaan tasbih. Padahal Din maca tasbih iku ganjarane istimewa. Kalimatan habibatan rahman khafifati analisan saqilatan fil mizan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah ya Allah, Allah ya Allah. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah ya Allah, iki ngenteni udan neh iki. Wah, repot. Muga-muga ndang terang terus dimulai. Sholli ala Muhammad. Niku sing nomor loro, wong sing pipis mboten wawi, tegese ora iso ngreksa najis, menika besok siksa kubur sing paling pedih niku ora iso ngreksa najis. Wong wedok-wedok. Mulai zaman kula cilik, aku ya cilik lho iki. Gitu. Niku kapan mbahe kula mulang ngaji niku nek teng musala salat zaman Mbah Ismail niku mesti santri-santrine kon nyopoti kathok. Ape salat kathoke copoti biasane. Gitu. Iku zaman kuno. Sebab kuwatir kena najis. Nek wong wedok-wedok barang niku. Lah nek salat celana dalame dicopot, gitu Bu nggih? Gitu. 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 Tapi nek ndokok aja nang ngarepan. Bahaya. Pas ngeten. Allahu Akbar. Lho aku mbok diarani kiai aku pernah kejadian, Bu. Aja mok syuting iki. Aja lho, temenan. Syuting rono ngono lho. Takandani aja kodho-kodho wong. Diteni ngono YouTube aku nerangno kathok. Mok syuting temenan kita dongan sugih kita kandhani. Ceritane lak ngeten to. Kula pas mboten jamaah kali santri, kula jamaah kali bojo kula.
Aku dadi imam teng kamar ngoten. Allahu Akbar. Ndelalah sing suwek kon tengah. Aku gumun kathok-kathok wong wedok niku biasane sing cepet rusak aku bagian kono iku lho. Ganase ora umum. Nggih napa mboten? Nggih ta? Niku nek ndoko aja nang ngarepan kudu teng wingking. Nggih mboten? Niku hati-hati. Lah ndoko kathok aja sembarangan. Terus nalika ngreksa najis ketika haid utawa napa Bu? Main niku hati-hati nek mbuak sustek. Sebab sustek niku diobong ora kobong. Dipendem rayap ora doyan kita kandhani. Zaman kuno sustek mboten kados sak menika. Nggih menika gombal diketok jenenge sembet. Ngertos sembet, Bu? Sembet iku kaine clonone to saruke bojo sampean mau ketok, mau lempit, to mau tempel nak plek dikatoki. Niku mboten usah tuku sustek. Nyuwun sewu niki penting lho, Din. Kowe aja ngejak geger lho, Din. Lho niki fikih kok, Din. Kesucian. Dadi bakdo nek zaman kuno sembet niku dikumbah. Kan ngoten to? Dikumbah terus dipeme meneh, kumbah peme meneh. Kan ngoten nek bar kanggo. Lah delalah nasibe kula aja mok kandhe-kandhene wong ya. Delalah bakdo ngoten adus adike kula niku nganggo sutek. Bar sembet niku adus dikumbah durung nganti resik didokok lambe jeding. Lah delalah kula adus. Tak daraki niku mboten pengkono malah tak gawe kosokan. Iku seumur-umur urip aku. Yalah ambune yo. Padahal iku po dikumbah kita kandhani. Ndepan ora kumbahan dul. Langsung kula bapak wer. Apa kak iki, Kak? Ya mpun nduk aku no. Ya Allah, mulai nyebut colo pita. Ya sebab niku sembet tak kosongan. Lah dalah, kowe nek takok ambune sesuk-sesuk penduk ya aku. Mulakan ngati-hati nggih, nek mbuak sustek aja sampai dibuak nok kalen. Kok mau buak nok kali nok nggone laut. Halah, iwak iku do minggir kabeh. Iwake wedi kita kandhani. Mulane sapa wong mbuak sustek kena laut, nek ngemek iwak radu kangelan kita kandhani. Hati-hati, ngerep bulu dhewe aku mau cerita. Sholli ala Muhammad. Niku besok sing diubel-ubel klabang wong sing gak iso ngreksa najis. Mulai wong lanang kudu diurut nek pipis. Lah ngono ku takok ta. Nek wong wedok kepiye ngono ta? Ki takok ta. Nggih, nggih. Nek wong wedok kudu dahem. Ngoten ping 3. Ngono ku diterangno, Din. Dadi nek pipis kedah nek wong wedok dahem. Sebab wong wedok kok gak dahem biasanya jek kantil kurang tuntas monoton. Iku besok dadi siksa kuburan sing paling pedih yaiku ciprate banyu uyuh ngono. Aja sira banget banget. Kok meneng? Aja sira banget banget nggonmu bunga ning alam donya. Lah telat ora kepenak. Nek ora iso ku anggere meneng lek kena. Baleni nek. Aja sira banget banget nggonmu bunga ana donya malaikat juru pati glirak-glirik marang sira gone glirik malaikat arep jabut nyawa ira gone
njabut angonteni dawuhe Kang Maha suci mulya wong kok i sakwuse didhawuhi lagi i banjur tandang karo kandha aku iki mung saderma kowe ora kena semaya la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin aja sira banget nggonmu bungah ana dunya donya malaikat juru pati ira irik marang sira ning irik malaikat arep jabut nyawa sira ngene jabut angenteni dawuhe Kang Maha mulya sakuse didhawuhi banjur tandang karo kandha aku iki mung saderma kowe ora kena semaya ya La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin Sallallahu Muhammad. Oh, iku sing wong mati perlu didongakno sebab wong mati lara. Wis iki. Wis. Aku anut kowe lho, anut kowe apa ben kono? Api-api nanten empun apa empun? Neh, insya Allah ora kuat. Ya mbok ngundang neh kapan-kapan aja kenapa? Sallallahu Muhammad. Sing nomor kalih niku sing pertama, mayit niku lara. Sing nomor kalih, mayit niku kepinuk. Kepinuk Den, niku wong mati Den. Ngicipi nek ora percaya. Dasare wonten Den. Tamamu nikmat utawi sempurnane nikmat. Kepinuk niku al mautu mati yang bagaimana alal iman wal Islam tamamu nikmat maut alal iman wal Islam kaya dene Mbah Ismail kula yakin ngajine dangu zaman gesangipun wih ana wong lara mawon nyuwun tombo nggih mboten bayi nangis rewele ditambani tiri-tiri hinggir si jabang bayi kedadian saka banyu titik-titik cep meneng saka kersane Allah sepuluh banyu terus diumbekno mari terus meneng cep niku lho ana bayi gak metu-metu nggih mboten wis patang dina patang bengi wis buka papat ora lahir-lahir lu durung napa-napa suwan teng kene Mbah Mail maneh Mbah Yai bojo kula ampun buka sekawan nggih nggih kula nggih ngoten bojo kula buka 7 nggih derek metu-metu pun sekawan dinten pripun Mbah Yai iki pumpung akeh wong wedok aku tak takok engko tak kandak-kandaki nang Kudus nggih janjane lawange ku pira iki aja geger lho Den iki aku takok karo rakyat sampean lho pira 1000
Iki aku takut tenan lho yuk. Pinter lawange? 1000. Iya iki 1000. Aku ora percaya nek ora wong akeh. Iku apa ring ndi yo kowe yo? Ya apa ring ndi kok? Oh ya, mulane antah sangu pempes ngaji kali kula niku. Pinten lawange, Bu? 9 nggih. 10. Nggih. Kowe kaya serik ambek aku yo. Lawange pira ana sing ucap 10. Lho niku mboten medal-medal, Pak. Kali Mbah Yai disebul toya meneh. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Dumbekno sing aping lairno, dininik sithik. Bismillah. Lah nembe dipun elek niku masyaallah. Buka 5 6 7 8 9 brol terus metu lanang brol metu neh lanang kembar loro dikei jeneng Durrahman karo Durrahim kita kandhani niku yo dasare teko Kiai Mbah Yai Ismail niki masyaallah zaman mudanipun ceritane sering tetulung gini apa betul ya bisa men kok melongoke wong tamu teko Kudus nggih kathah. Dungane istimewa. Lho ki kandhane kok. Lho ngeten iki suweneng Mbah Ismail teng alam kubur. Ya Allah, Dul. Kowe kok gelem teko nang ngono kok. Terus yo sambet, Modin iku lho kancane. Iki aku kon ngancani Modin. Temenan, Din. Mbah Ismail iku didongakno kowe tak kandhani. Ya, Din. Ya, Din. Memang sing tahlil ha? Ngerti? Lho mau tahlil lho Mbah Modin to. Berarti Mbah Modin ndongakno Mbah Yai Mail ngono lho Kang. Niku ditambani kaya ngoten. Mulane tamamu nikmat maut alal iman wal Islam sempurnane nikmat itu kepinuk sing paling kepinuk niku mati dalam keadaan iman wal Islam. Mudah-mudahan kita sebagai orang yang iman dan Islam amin Allahumma. Ingkang terakhir masalah kematian. Nek wong mati niku lara sebagian perlu ditulung. Lah carane nulung piye, Din? Mal mayiti fil qabri kal gharikil mughawis yang tadru da'wata min ibni. Siji wong mati sing diarep-arep dongane anak. Anake niku, anak sing soleh. Bisa dongane Rabbi fil walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Iku istimewa. Ana wong orang ibadah delalah kecelakaan anake cilik jek urip. Wah, anake cilik niku wau jek bayi abang niku. Umur 8 nggih, mboten abang, umur 8. Delalah sing bapake sedo 10 tahun digecek malaikat, dipupuh kalih malaikat, delalah 10 tahun anake dididik sekolah teng MI, teng madrasah, teng ngene TK teman pendidikan Quran. Diwarai karo gurune Rabbi fili walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dimirengaken kalih Allah, disembadani kalih Allah, bapake sing teng alam kubur gak disiksa. Sing disiksa bingung malah, lho biasane aku dipupuh kok dina iki ora dikampleng iki ana apa? Oh, mbok menawa aku diropel bar maghrib persiapan, nek menawa digebuk malaikat. Persiapan, kejuyang-guyu kita kandhani kok. Maghrib persiapan gak sida dipupuh, Pak. Wah, watake engko dipupuh barisa. Persiapan barisa. Wah, nek menawa ku malaikat mara. Barisa gak sida dipupuh, Gek menawa ku diropel bakda subuh. Subuh temenanan persiapan mayite. Gek menawa ku dipupuh, dadak-dadak ora sida dipukul. Nduhur watake engko diropel ping 5. Wah, iki engko rasane kaya ngapa? Lho ngono kok, Din. Wah, delalah mboten dipupuh. Mboten digebuk malaikat. Ting gremet mayit wau diceritaake min ba'dil ulama sing ahli hasab iso ngerti sadurunge apa melihat tanpa kasat mata kita niku sumerap cerita mayit iku wau dipun tanglet dateng malaikat nek umat kat cara basa mriki biasane mok gebuk kok dina iki sedina tanpa mok pupuh iki mengapa sebabe kowe kok apian. Cara basane ngono Den kanggo gampangno cerita. Yo ngene ndak
carane. Sampeyan niku ora digebuki sebab apa? Anakmu nok njero nok donya, sampeyan teng alam kubur, anakmu nok donya iki belajar surat Al-Fatihah karo kiyaine diwarai Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lah iku diijabahi karo Gusti Allah sehingga sampeyan teng alam kubur nikmat. Sebab iku dongane anak ingkang artosipun duh Gusti panjenengan ngapunten sampean sayangi bapak ibu kula kaya dene nyayangi kula ketika kula masih cilik. Lah dongane anak mandi sehingga wong tua teng alam kubur gak disiksa kaya Mbah Ismail putrane pira niku sing ngenakno pengajian kaya ngeten iki. Didongakno wong sementen kathah tak hitung ana wong 30.000. Nggih napa mboten? Niki betapa nikmatnya Mbah Ismail teng alam kubur, kuburane dados raudhah, dados pertamanan surga sebab dongane anak. Lah nek aku anak ra duwe kepiye, Kang? Ya min ibni au ashab kancane. Lho nek karo kanca wis ora rukun, ya karo tanggane. Tangga ora rukun, kanca gak rukun, anake tanpa iso ngaji, lah nasibe wong nang alam kubur rekoso ngono. Kok dumeneng kabeh kaya cocok. Ngantuk. Ya mulih nek ngono. Alhamdulillah. Mbon gandeng wis do turu mulih. Tak dongakno muga-muga sing mulih mangke ketika badhe babuk iso turu. Kok dak muni amin ya? Tuk, sapa mang ora tangi-tangi mang. Ya iso turu, engko bakda napa ngadegno subuh iso tangi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Lan hajat siri maupun jahar keluarga Mbah Mail dipun kabulaken dening Allah. Amin Allahumma. Dene esuk Mi'raj wis wingi dituturake wis do hafal kabeh. Nggih, intine salat 5 waktu. Sangune ngepati del, sangune ngepati dudu bondo raja brana lan dudu sawah pekarangan ingkang amba. Sangune ngepati ibadah marang Allah lan panjenengan taat dawuh Rasulullah. Salat 5 waktu iku den wajibna bisa subuh zuhur asar maghrib lakonono. Isa subuh zuhur asar maghrib lakonono. Sembahyang iku banget nelangsane rekasane wis wengi aku kesel padha wae wong tinggal sembahyang iku banget awak ora kuat bakal nanggung marang siksane. Awak ora kuat bakal nanggung marang siksane. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil
Rabbil alamin. Kanggo kenang-kenangan sing kados adat biasanipun tetep tawahi donga. Bismillahirrahmanirrahim monggo muni. Donga supaya oleh ngaji ora bungen tuwa. Muni ta ora bungen tuwa. Tegese ben kaya mlebu kuping tengen metu kuping kiwa lho maksudku. Cek iso cemendel. Bismillahirrahmanirrahim. Ya alima. Ya alima ma fis sudur. Akhrijna minad dulumati ilan nur. Nah iku donga kanggo supaya sampean ora bungen tuwa. Sing nomor 2 bismillahirrahmanirrahim. Ayo tak Bu muni Bu ya Allah Gusti Bu. Tak ewangi muni ngene kok sampean meneng mawon Bu. Bismillah. Donga kanggo wong wedok nalika ngedalaken darah haid. Wong wedok nek slemet-slemet ngetono haid ndonga nggih. Alhamdulillahi ala kulli halin astaghfirullahalazim min kulli dzanbin azim Biyen kudu warah-warahna kanca-kanca nek wong wedok ngetono haid iku ndonga ngono ya Bu ya. Cek didono sanga penyakit peteng, penyakit pendarahan. Sing nomor 2 dicatet neh. Engko nyuwun iku sing tukang nyoting kon ndamelake flash disk. Ora usah bayar angger kaya di 300.000. Bismillahirrahmanirrahim. Donga kanggo supaya nalika naker beras arep dimasak. Ora didol lho. Ha iki sing dimasak sing didol engko ae lho Mas. Wis aja ngomong ae kandhane kok ngomong. Ora usah geger kowe. Dicatet nggih Bu. Nyuwun sewu Bapak nggih, kok tak model ngeten kersane nggih. Sesuk ora paling-paling ya sesuk ora ngaji nang kene kok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Donga naker beras. Nalika arep dimasak. Kosduwah sirsanuwah sirsanu rasa sirsanu rupa sun ewang-ewangi dedonga maring Allah kekelumpuk maring Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah iki donga orang-orang lho Kang urun sanate lho ya. Sanate teko Bunyai Siti Aminah, Bayi Bisri, saking Mbak Dilan Ali, Mbak Bisri, terus diwurukake Ibu Nyai Siti Aminah, pendiri Pondok Pesantren Baru Ulu Malang, nggih, terus diwarakno santri-santrine ngono. Nek kowe wasilah karo Mbak Bisri, Bayi Irsyad, Bunyai Siti Aminah ngono. Lah iku donga kanggo naker beras nalika dimasak. Lah engko nek wis mateng dimaem kena kanggo tombo. Tombo penyakit sing ana ere, kanker, lever, tumor. Lapar deh. Yo nek lapar wis mesti to, entek akeh, gitu. Nah, nggih. Kepiye wong karo kiai ora basa karepem. Malah ngene iki. Lapar lho iki ngono. Wong karo bakul dawet e basa lho. Pak mbungkus kalih lho karo kiai gak ngger model ngono karo piye. Aku moh takano neh-neh nek model kono iku. Yang kandian. Lah mulai wis. Haja. Sholli ala Muhammad. Iku donga nalika kanggo naker beras temenan yo iki dempakno nggih. Sing nomor lanjutin nomor 3 catet HP-ne durepno ta yo. Bismillahirrahmanirrahim ayo. Hari muni bismillah. Ya Allah. Donga kanggo dodol supaya laris. Kulaan 100 dol 50 bangkrut kowe. Iku guyon. Iki tak terusno sik aja ngono lho ya. Bismillahirrahmanirrahim. Donga kanggo dodol supaya laris. Ki Panji. Ki Sunan Sira
kongkonono ngundang si jabang bayine wong sak jagat raya gede cilik tuwa nom rut kemerut tuku dagang aku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, kuwi yo saka Mbah Yai niku. Rut kemerut ngono lho. Rut kemerut tuku dagang aku. Ngono. Nah, kok didol insyaallah niku dungane Mbah Sunan Mulya, Mbah Sunan Mulya asale nalika buat dasar ora apa-apa. Nek kepengin cepet ya iku mangan kulak 50 dol 20.000. Mboten iki guyon sing nomor kalih niku. Ya niku donga temenan ora ngapusi. Lho kok Jawa lho aku wong Jawa dudu wong Arab kok. Jak dongane Jawa ngono lho. Wis sing terakhir wis ndek ngene wis tau wong wedok semen akeh sing wis nikah 10 tahun, 5 tahun, 6 tahun ning durung gak ada keturunan sapa hari ngacung. Iki mimik iki. Ana ta ra? Anak wis akeh-akeh. Ya wis tak dongakno. Muga-muga sing wis duwe anak kabeh putrane saleh salihah. Amin Allahumma. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi salawatullahi alaihi. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi salawatullahi alaihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad nuridati wa sirri syarifi salasma wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Nas'aluka ridhaka ya Allah. Allahumma barikna fi rajab wa sa'bana wa ballighna ramadhana ya alima ma fi sudur akhrijna minad dhulumati ilan nur. Ya Allah kanthi hakipun panjenengan kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah sedaya ahli kubur kita sedaya ya Allah ingkang sami rawuh wonten pengajian menika ya Allah ampuni segala dosa-dosanipun ya Allah, amal saenipun panjenengan tampi ya Allah. Wabil khosanipun al-mukarram almarhum al-mukarram Romo Kiai Haji Ismail ya Allah, ugi keluarganipun sedaya ingkang sampun sumare ya Allah. Ampuni segala dosa-dosa ya Allah, dadosaken kuburanipun terus raudhah min riyadil jinan. Allahumma ighfirlahu warhamhu wa afi wa fanhu. Allahumma ighfirlahu warhamhu wa afi wa fanhum. Allahumma anjili rahmah wa maghfir ala ahli kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Nas'aluka ridhoka ya Allah kanthi hakipun panjenengan ya Allah wa nyuwun dhateng panjenengan ya Allah sedaya hajat siri maupun jahar ingkang sami rawuh menika ya Allah, ugi keluarganipun Mbah Ismail ya Allah, panjenengan barokah sedaya umuripun ya Allah, barokah rezekinipun ya Allah. Bapak Ibu ingkang sami ngaos, Mas Banser ugi Mas Sound System Jamiah Sholawat ingkang sami rawuh menika ya Allah, ugi ingkang sami mendukung pengajian dalu menika ya Allah, estu ya Allah, panjenengan barokah ya Allah, panjenengan ridhani ya Allah. Upami panjenengan pundhut ya Allah dalam keadaan ingkang husnul khotimah saged netepi kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah
salimna ya Allah, ampuni segala dosa ya Allah, ampuni segala kesalahan ya Allah, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. La ilaha ya Allah, ampuni segala kesalahan ya Allah. Ampuni segala kesalahan pun Mbak Ismail ya Allah, ampuni segala dosa-dosa pun Mbah Mail ya Allah, tampi amal saya pun ya Allah, Bapak Ibu yang sami ya Allah. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadhana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten Bapak Ibu saestu gadah lepat ngapunten mugi-mugi dados sederek dunya akhirat. Akhir kata mbok jinten ketupuk jendela cekap semanten atur kawula bilih lepat ngon bangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak saha para ibu hadirin hadirat rahimakumullah, mangkatenlah menggah majul hasanah ingkang sampun dipun aturaken Rama Kyai Abdurrahman. Mugi-mugi punapa ingkang sampun dipun aturaken Rama Kyai saking barodating kita sedaya, amin amin ya rabbal alamin. Wadina dicara ingkang salajengipun niki penutup, monggo kita tutup sarengaken wasana hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Sumassalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان اغفر لنا ذنوبنا اللهم بارك لنا في رجب المصطفى إمام العلوم وما
نبي تسير الحمل إليه رسول تشهد يحن إليه نبي تسير الحمل إليه رسول تشهد يحن إليه وحتى الشفاعة أهدي إليه لحاضرين جميعا صلوا عليه اللهم صل على المصطفى إمام العلوم وبحر الوفاء اللهم صل على المصطفى إمام العلوم وبحر الوفاء الله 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 يا الله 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 يا الله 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 كفينا فعيني حبيبي الله كما بين وبيني حبيبي الله كفينا فعيني حبيبي الله كما بين وبيني ونورت الأيام رقد أحلامي غيرت لنا وطاء وشكل للحياة الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا بعد كل أمرنا هو فكرنا غيرت لي الأوسك كتير من ذا المسك البشر كتب الأمر في كل حياة في دنيتي وانت أبرنا وبارك لنا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم لا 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 يا حبيبي يا رسول يا حبيبي يا رسول يا ربي بلغ وسيلة يا ربي خصوصا بديلا يا ربي بلغ وسيلة يا ربي خصه بالبلاد يا ربي وارضى عني صحبه يا ربي وارضى عني سننه يا ربي وارضى عني صحبه يا ربي وارضى عني سننه يا حبيبي يا رسول يا حبيبي يا رسول يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا حبيبي يا رسول يا حبيبي يا رسول يا حبيبي يا رسول يا حبيبي
محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.